mbok gambreng lagi bahagia. Muga-muga anakku dina iki entuk kebahagiaan sing luweh kok aku. Lho, Pak, aku ndang duwe mantu. Ngene iki kan wae kan ana sing ngetasi gombalan. Ya Allah. Lah iki kolore gawe ra modal madul kaya ngene. Anggap ae kaca. Bakno ki mukake mak gambreng sik glowing. Ora kaya dheke sing mau ning ragati jebule mengkhianati. Kepunahan iki kepunahan meneh uripku. Aku wis ora bedane saiki macake wis mening. Nasibku sungguh perih. Kanca-kancane sedo nggoncengi bojo, nggoncengi anak. Nyatane apa ning uripku saiki sik gabut. Jatuh cinta. Oh, begitu sakit. Tahun duwe pacar ditresnani malah nglarani. Kaya dheke sing biyen tak tresnani jebule ditinggal rabi. Wih. Dengaran Mas Gawir yang macak ganteng rapi ya. Apakah Mas Gawir nampak jatuh cinta? Saya rasa betul. Nyapa lho rene-rene iki, kaya awakmu nggo perubahan ae sok akrep. Tak sawang, wajah sampan surem kayak ampas to, Mas. Surem ya los lho, kowe iki kenyek ae. Surem ya los lho, kowe iki kenyek ae. Kowe iki ora ngerti to, lah aku sik patah hati, ambyar. Lah, cah bujang. Biasa ae lho, Mas. Wani jatuh cinta, berani kecewa. Lalekno dheke, golek liyane. Ya wis lah Mas, kayaknya aku nggak dibutuhkan. Ora balik sih. Ya wis lho, kowe arep balik-balik kok kono. Uripmu lho ora nggo perubahan blas. Iki kaya ngene masa depan bangsa kon ngarep maju. Ndek bujang ora bejaji. Cilik digedhekne, gedhe nyulayani. Kaya tresnamu sing ora isa digugu. Ninggal aku pas sayang-sayangi. Mbok, sampean ki sok bucin, ngerti apa-apa ora dunia percintaan. Sampean lo sekolah bijine nol. Kowe iki lho, nek rumangsa jatuh cinta, kabeh-kabeh aja mbok musuhi. Belajar mengerti karo perasaan hati. Perasaanku ambyar lho, Mbok. Aja gandol-gandoli atiku sing lagi kuciwa. Aku sik males ngomong, ngaliyo kono lho. Aku dina iki sik ra pengen ngopo-ngopo. Ancur atiku, ancur bubur sego. Iki mah ngomong tenan. Ki tak kei resepe. Ki bagianmu. Nah ora gelem ngomong. Lah kaya ngono arep nggih apa lho, Mbok? Bentuke jepet rambutmu peh apike kaya ngono lunyu-lunyu anyes. Kuwi arep tak nggo jepret cangkemmu. Ya wes penano nang ngono, mbok arek saisah. Mboke iki ra bejaji blas. Aku lho wis dilarani bendina kaya tresnane dheke sing ngapusi pas aku lagi sayang-sayange. Satu, dua, tiga.
Iki. Kurang serem. Lene sing surem. Siji loro telu. Nah, siji loro telu. Iki mulane. Iki kaya ngene masa depan bangsa kon arep maju. Wes. Wes. Iki kaya ngene kan masa depan kon. Rada tidak. Kaya ngene masa depan bangsa kaya arep maju. Kon. Ndongokno ya. Engko. Siji loro telu. Iki kaya ngene masa depan bangsa kaya arep maju. Kon. Yo. Nek bujang ora menjaji. Yo. Cilik gedhe nih. Gedhe ra nyulayani. Claire. Nyulayani. Yo. Ninggal aku. Ko. Siji loro telu. Ninggal aku kaya pas saya. Koyo. Ninggal aku pas sayang-sayange ngono. Yo. Ninggal aku pas sayang-sayange. Belajar mengerti apa lah? Yo. Belajar mengerti karo perasaan hati. Yo. Ki, bagianmu. Nah, ora gelem ngomong. Kuwi mah Kuwi mau arep nggo jepret cangkemmu. Yo. Iki. Kuwi. Siji loro telu. Lah, yo. Salah retamu. Yo. Tak sawang, wajah sampan surem kayak ampas tuh mas. Serem jelas. Kosek. Aku ngomong sih baterai. Surem jelas loh, weh kita nyai. Like, comment, subscribe. Terima kasih.